Guys, mulai yuk guys. Tapi sweet sih. Batu gunting kertas. Loh. Batu gunting kertas. Loh, piye batu gunting kertas iku kene, mbek kene. Aku lali yo. Ya sweet. Sweet Ira. Aku dhisik guys. Iki kok nek sing apa nek sing mati langsung di goreng nganggo wedak. Yo. Siro. Mek siji jengene iki mek siji lho. Mek siji, guys. Oh. Terus iki mek loro. Daripada gabut. Oh. Mek pat. Mati bloreng. Sithik ora medakan, guys. Ayo guys. Ayo mek siji. Semangat guys. Mek dua guys. guys. Loreng. Aku mau mek piro? Mek papat. Mek papat. Engko nek anan wis bar sampai 9 guys. Iki papat. Iki jenenge mek 5. Mek 5. Mek 6. Mek 6. Itu Wah, salah. Loreng lagi. Aku mang mek piro? Mek mbah. Mek telu. Mek 4. Mek 5. Mek 6. Nanti aku mek 7. Bloreng lagi. 7 ngene. Oh iya lali gak dibloreng, guys. Mek 7. Mek 8. Aku mek 6. Tak eling-eling. 9. Songo iki yo. 9. Yeay, berhasil. 10 sing kalah dibloreng. Dadah.